Tukimin kuli proyek. Nalika bapak maos koran ing kamar tamu, dadak ana wong uluk salam. Bapak jumeneng ngengakake lawang banjur ndangu. "Madosi sinten?" Wangsulane tamu alus sopan. "Mbak Endah Wiyati." Bapak banjur nimbali aku. Ketok pasuryane kurang rena. "Oh, Kang Tukimin, enten apa, Kang?" Pitakonku grapyak. Dheweke banjur tak jagongi ning kamar tamu nganti sawetara. Tukimin kuwi kuli bangunan anyar ing proyek sing lagi tak garap. Dheweke lagi nyambut gawe wetara 2 minggu. Sing nglebokake Tukimin menyang proyek tanggaku dhewe, Pak Wibowo. Pak Wibowo mono polisi aparat sersan kepala. Manut panjenengane, Tukimin kuwi bocah temen lan jujur. Mula Tukimin banjur tak wenehi ayahan njaga material wanci bengi. Pak Bowo nggawa bocah kuwi merga wis tau tak sambati yen ing proyekku kerep ana material ilang. Kejaba kuwi uga sok ditekani aparat sak perlu njaluk dhuwit. Nalika Tukimin pamit, bapak ndangu aku. "Cah ngendi kae mau, Ndah?" "Nika wau Kang Tukimin sing mondhok nggene Pak Bowo. Piyambake tumut kerja teng proyek nyambi jagi material mligi wanci dalu." "Mestine dheweke cah desa kluthuk. Wong sandangane bladus gek mung cekeran tanpa sandal. Ngono kok wani tranyaan mrene nemoni pimpinan proyek. Gek olehmu nanggapi kok le nglanuh. Yen mung kuli, apa sing dirembug?" "Pak, Tukimin menika rak inggih tiyang to. Piyambakipun tamu. Menapa lepat menawi kula panggihi kanthi wajar?" "Endah, nemoni kuli kaya ngono kuwi nyuda kawibawanmu, Nduk. Bapak ora seneng bocah kuwi trunyukan mrene maneh. Kandhanono yen kowe ngepasi kontrol ning proyek, aja wanuh wani midak omah kene maneh." Ngendikane bapak karo semparet ngelungani. Aku gage mlebu kamar. Lawang tak banting seru. Aku banjur ngambruk ing dipan. Nangis keloro-loro. Biasane yen aku susah, sedih, bingung, playuku menyang bapak. Mung saiki sing gawe mangkelku kok malah bapak. Njur aku arep mlayu lan wadul karo sapa? Mongko ibuku wis seda kawit nglairake aku. Ngendikane bapak, ibu seda konduran. Saiki sing manggon omah sing gedhe jegagrak iki kejaba aku lan bapak ya mung Mbah Wangsa lanang wadon. Ngendikane bapak, Mbah Wangsa sekalian oleh nderek ning kene wiwit bapak ibu isih manten anyar. Mbah Wangsa nggawa anak loro sing saiki wis padha urip kepenak ing paran. Jare mbiyen sing ndadek-ndadekke anake Mbah Wangsa mau ya bapak. Mbah Wangsa dhewe wis prasetya lamun nganti kapan wae bakal ngenger bapak. Dadi Mbah Wangsa wis tak anggep kaya mbahku dhewe.
Bapak tresno banget marang aku. Saksedane ibu, bapak tetep ora kersa krama. Panjenengane mung arep momong lan gedhekake aku. Rehne mung anak siji, sakwise sekolah aku tansah kintil bapak. Menyang endi wae bapak tindak, aku mesti diajak. Sangertiku bapak kuwi wiwit mbiyen pemborong bangunan. Ya gawe omah, kantor, kreteg, dam, lan sak panunggalane. Cekake proyek apa wae ora ditampik. Nyatane ya laris. Saking saben dina diajak bapak menyang lokasi proyek, wiwit SMA aku wis didhawuhi bapak ngrewangi blonjo material. Kejaba kuwi uga diajari bapak bab tekliwering proyek bangunan tekan enteking ragat sing kudu ditokake supaya entuk bathi. Bareng sithik akeh aku mudeng babagan proyek, aku seneng ngrewangi nyambut gawe bapak. Mula nalika mlebu pawiyatan luhur swasta lulus SMA, ora liya sakwise kuliah cita-citaku mung kepengin dadi arsitek sing gamben. Aku saiki wis dewasa, wis nyambut gawe, wis wani dadi pemborong nyulihi bapak. Nanging gene yo, bapak isih ngatur uripku. Nganti perkara nampa tamu wae, bapak isih ngatur-ngatur. Pancen bapak isih kolot. Sing disawang mung tata lair, mung jabane. Kaya dene panyawange bapak marang Tukimin, sing mungkuli pakaian lusuh lan ndesani. Ning nyatane ning proyek Tukimin dadi pangaleman kuli-kuli liyane, awit anggone nyambut gawe petel lan jujur. Wani ngadepi tamu sing teka njaluk jatah liar, sing sipate malak. Aparat sing kerep teka njaluk dhuwit kanthi pawadan kanggo ngreksa keamanan mau jenenge Bambang. Ning saploke kerep dialang-alangi Tukimin ing proyek, Bambang ganti teka ning omah. Ora lali, senajan ora ngantor, mesti nganggo pakaian dinas polisi. Mongko yen aku dong ora ana, dening bapak mesti diparingi apa penjaluke. Wis tau bapak ngendika karo aku, yen mentas ditekani Bambang sak perlu njaluk dana, njur tak saruwe. Pak, sedaya tiyang sampun sami mangertos bilih pimpinan proyek menika sakmenika kula. Dados bapak mboten sisah maringi. Ngendika mawon dhateng Bambang kapurih pinanggih kula piyambak. Ya ora ndah, mesakake. Dheweke kuwi petugas sing nindaki dawuh. Aja disepelekake. Aku seneng kok karo dheweke. Dasar bocahe bagus, ganteng, gek wis nyambut gawene mapan. Upama dah kowe gelem, seneng kok aku ngepek mantu Bambang. Ngendikane bapak sajak serius. Pak, kula dereng mikir bab menika. Kula tasih kepengin bebas lan kepengin damel remenipun bapak. Mumpung sakmenika kula sampun saged. Ya kuwi ndah. Rehne kowe wis dewasa, bapak kepengin kowe ndang omah-omah. Bapak seneng yen kowe wis ana sing mengku. Saka panyawange bapak, Bambang iki pas yen kanggo kowe. Wih, bapak remen kalian Bambang. Mongko kula sengit, Pak. Kula dereng ngertos
anggenipun mlebet nyambut gawe damel senajan pakaiane dinas. Uger mriki damelipun namung nyuwun arta. Bapak anggenipun mirsani namung jawi. Menika mboten jamin kangge kebahagianing tiyang keberbayan, Pak. Kepeksa aku wani matur ngono. Merga bapak tansah arep melu cantuk lawung karo dina tembeku. Bola-bali sadurunge aku matur ngono, bapak anane mung tansah ngalem Bambang sing sajake aku kudu kon seneng karo dheweke. Ya wegah no. Karo meneh polisi kok aku ora tau weruh oleh ngantor. Tugase ning ngendi, bagian apa, aku ya ora mudeng. Sing cetha sadurunge ana tukimin, Bambang sregep mlebu kantorku. Lah nek ngerti komandane gek kepriye Bambang kuwi. Mulane dheweke banjur kerep teka ning omah. Gandeng bapak remen, mula obo duit 100-200 ya gage diparingi nadyan kanthi ngrogoh kantonge piyambak. Mula Bambang banjur tuman. Wektu kuwi dinane Minggu. Aku lagi bali saka mlaku-mlaku olahraga esuk. Weruh bapak lenggahan ing teras ngadep wedang nasgitel gaweane Mbah Wongso, aku njur mlebu lungguh njejeri. Ora ngira jebul esuk kuwi tukimin teka mruput ning omah. Atiku bungah. Awit wis sawetara wektu aku ora ketemu dheweke. Sing yen gawe laporan mesti cocok karo kahanan proyek lan mesti gawe marem. Pirsa tukimin mara polatane bapak bening leri. Ning aku ora peduli. Kok mruput Kang Imin? Ana apa? Namung badhe matur, Mbak. Durung nganti rampung, kedadak saka njaba ana wong uluk salam. Bambang teka kanthi seragam jangkep kaya adat saben. Langsung lungguh njejeri ing kiwane bapak. Dina Minggu kok pakaian dinas, Mas? Njur preimu kuwi kapan? Takonku semu nyemoni. Durung nganti Bambang jawab, tukimin trambul gunem. Piket kok ya, Mas? Saka kesatuan ngendi to kowe? Kuwi njur kantormu ngendi? Mak prempeng. Bambang ngadeg. Nyat banjur nyedhaki tukimin karo ngomong getak. Dijogo lambemu yen omong karo aparat. Iki tak jalukanmu. Iki to jalukanmu. Kandha ngono karo ngepelake kumlawe ning raine tukimin. Tukimin waspada, dheweke endo mengisor. Tangane kiwa kanggo nangkis, tangane tengen nrajang ngarah raine Bambang. Bres. Bambang tiba klumah. Getih seger kemucur metu saka irunge. Krengkang-krengkang, Bambang arep tangi. Jebul wis nyekangkang klumah maneh merga didugang dadane dening Kang Tukimin. Ayo, tangio, bangsat, bajingan. Saiki genti suarane Tukimin sing keprungu bantas merbawani. Malah ngerti-ngerti tangane Tukimin wis ngacungake pistol ngarah Bambang. Bambang banjur tumungkul karo ngangkat tangan. Ora suwe keprungu sirine mobil patroli mlebu pelataran omah. Polisi 7 reguduk mudhun. Polisi 2 ngrangket Bambang digelandang ning mobil patroli. Gumunku dene polisi 7 mau sadurunge ngrangket Bambang
padha aweh hormat marang Tukimin kuli proyekku. Gandeng aku wedi lan bingung campur deg-degan, mula aku nyekeli tangane Tukimin karo takon. "Priye to, Kang iki sejatine?" "Iki ngene jeng. Sejatine Bambang kuwi polisi gadungan. Senengane apus-apus adol bagus. Wis akeh prawan sing dadi korbane, uga wong-wong sing dirampas bandane. Wis akeh data kasus kadurjanane sing ditindakake Bambang. Wis suwe dheweke dadi buron merga Bambang iku mrobo corah kelas kakap." "Banjur sampeyan kuwi sapa, Kang? Dene polisi mau kok padha aweh hormat ning sampeyan?" Kang Tukimin ngrogosak ngetokake dompet. Buka kartu sing ana fotone dheweke kanthi pakaian dinas polisi aparat kapten. Jenenge dudu Tukimin, ning Kapten Widodo. Aku kaget. Karepku arep nguwali tangan sing wiwit mau gondelan lengene Tukimin, Kapten Widodo. Ning diceketem kenceng dening Kapten Widodo, kaya ora oleh uwal. Bapak rada kecipuhan, banjur kluntrung-kluntrung tindak memburi.